Mas, dodol apa, Mas? Ya ora nyawang dodolan es ngono kok. Kuwi ora gawe sapa. Es sing viral iku ana, Mas? Akeh kene viral kabeh kok. Es sing viral iki piye? Es permen karet, Mas. Oh, gampang es permen karet ya. Sip. Tak gene. Iki es ya, es. Iki permen. Nah, kita rete. Gampang es permen karet lu. Nah. Es permen karetnya wis. Udah mulai. Wis ya. Sip. Wis go. Selali leki-leki, selok-selok dan subscribe-subscribe-nya ya, guys. Semoga channel ini makin berkembang, guys. Terima kasih.